Jangan sih. Wah, pada temu deh, Mbak. Iki bapak arep kumpul ing balai dusun. Ini balai dusun sih apa, Pak? Iki jarene Pak Lurah membahas babagan HUT kangge tanggal 29 Oktober 2023. Kowe pada arep tebu. Nuwun kula diberniki badhe sowan dateng dalemipun Ibu Sri kalian Mama. Mboten Pak kula badhe kerja kelompok. Waduh, kok ketemu-temu kabeh sih? Aku bayar sing metu karo Bapak. Oh ya wes, yen ora pada bisa, yuk Rani. Yuk, Pak. Awak dhewe mangkat. Yuk, Pak. Di balai desa. Ini kerjanya apa sih, ya? Ya, ya. Rame banget ya, Pak. Ya Mbak, jenenge balai desa ya mesti rame. Ayo mlebu. Ayo, ayo. Pak Jokowi rawuh karo sapa iki? Kali lare jenenge Rani. Terus badhe rapat. Monggo pinarak sit. Tas iki badhe diwiwiti. Oke, nuwun. Jadi tujuan kula ngempalaken panjenengan sedaya wonten mriki badhe ngedaraken ngenani HUT ke 23. Nila wonten rapat menika kita badhe bahas rincian kegiatan kagem dana HUT. Lomba-lomba menika antarane lomba keresikan antar RT, Gapura Indah, lomba bakyak, sepak bola, lomba kelereng, dan balap karung. Pak, wonten hadiah istimewa boten. Minangka pengurus Dusun Suharjo badhe ngrencanakaken bilih sumbangan kangge HUT menika. 50.000 saben griya. Kados pundi Bapak Ibu RT sedaya? Pak, nyuwun sewu. Babagan penarikan dana apa saged dikurangi malih? Soalnya menawa 50.000 ketika aurat kan hados pundi menawi 30 mawon. Nyuwun sewu, 30.000 menika kurang kanggo ngadani lomba. Mangka ing puncak bakal wonten bintang tamu spesial. Pun enten mawon dak kirangi dados 40.000 saben griya pripun sarujuk? Sarujuk, Pak. Sarujuk. Alhamdulillah menawi boten wonten rapat menika kula tutup. Kangge info langkung jangkep saged dipirsani wonten poster ingkang bakal disebar dening panitia HUT. Bapak Ibu, itu kula badhe nyampekaken kangge HUT Desa Sukoharjo yang akan diadakan lomba-lomba. Lombane wonten napa? Wonten kathah Bu, wonten lomba keresikan antar RT, Gapura Indah, bakyak, sepak bola, kelereng, balap karung, saged kangge remaja bocah-bocah uji dewasa. Lajeng lomba karasanipun dari dipunwiwiti kapan, Pak? Insya Allah begini, lan menawi wonten wekdal sekalian damel Gapura uji. Nggih Pak, menawi wonten wekdal nggih Pak. Kalian lare-lare remaja nggih Pak. Monggo lare-lare remaja utawi lare alir ingkang badhe derek lomba sepak bola kali sanesipun ugi parang